langit mendung negari Mandura. Ana kembang ingkang nedheng mekar ambabar bingar. Cahyane sumunar gilar-gilar gandane arum ngembar. Yekti malimbar ngebeki jagat sawigung. Mustikaning putri linuwih nenggih Dewi Kunthi Nalibrata. Sekar kedaton Mandura ayune tanpa timbang. Temah jagat gonjing dadya ruhara. Praja Mandura kinepung wakul binaya mangat. Samar pamoring suksma sinuksma yana yana sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talan tidem tatanana sabawane tumenga sepa tumungkul sepi ngiwa nengen kaya suwung peteng jagate kaya rupak panawanging nitra doh kang tinuju nglangut ngumbar gagasan Nalindring Mandura Prabu Basukunti ya sang Kunti bojo Anggung ginilut rudatin tambuh-tambuh sotaning galih anggendong wigena negari remuk rempu linuruk ladu batang pinurih dadining rerempon sawetawis ingkang gumana musik telenging batin tanana liyan muhung citranira ingkang putra putri sekaring kedaton nenggih Sang Dewi Kunthi ewoh oyeng pambudi anggeni rasa ambudi murih pepadang dubi mulat sawanira ingkang putra nenggih Raden Basudewa kayana tandha ingkang tumanduk telenging batin
sigra hingawe. Rijeng nayakan ing rat tutengratku tomo hamengku omanu graheng lensis wanto sakutra tang Waswino liya tang was minulya Duh Hyang Agung muga mbapara pepadang marang Praja Mandura. Basudewa kawula nuwun wonten pangandika ingkang dawuh Brahmadewa Jamiji ingkang putra ing kadipaten Kulup yen to rinasa saya karasa yen to sun gagas saya ngranui negara Mandura titi mangsa iki remuk bubuk rojah rajeh olah pekertining cipta rasa padha ora nganggo dasar kautaman akeh ratu-ratu manca praja kang padha milik anggendong lali
aku nyawang sira iku tinemu dadi anakku lanang, anak Anung Anindita. Tegese putra kakung kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero, wong biyen ninggali gunem, ninggali piwulang ingkang surasane yen to diorak-arik tinemune utama. Tembung becik tinggalane para nimpuna, surasane paring pepeling lan piweling, wajibing anak menyang wong tuwa, wajibing putra menyang Sudarma. Mongko wong urip ana ing alam padang iki titah kabeh mesti nglakoni siji lair, loro makarti, telu sirna. Lakuning kodrat mesti kaya mengkono iku gilir gumanti tanpa pedhot jantraning urip. Ing antarane wong tuwa lan anak mau mengku dharma dhewe-dhewe. Wajibe wong tuwa menyang putra ngemong gula mentah, nuntun nuduhke nuladani, sembur uwur tutur, sembur ndongake uwur mawit-mawiti tutur kandan-kandan. Dadi darmaning wong tuwa iku lamun ana ngarep bisa dadi tepa tulodo, yen ana tengah aweh kekuatan, yen ana pungkur nyurung greget. Sira iku saiki dadi wong nom, kowe tinitah dadi anakku, nanging kuwi besok bakale dadi tuwa. Netepi darmaning wong tuwa, aja nganti dadi wong tuwa tuwas. Sepa sepi kaya sepah samun, aja nganti dadi wong tuwa ingkang mung dadi gawening anak. Kula mula wong biyen wis mrayogake yen to wajibing anak menyang wong tuwa mung kudu nggugu manut miturut sinartan tulusing pangabekti, nadyan to upama ta wong tuwa kang wis ora ana, wajibe putra mung kudu njaga marang asmane. Luwih-luwih lakuning lelakon titi mangsa iki negara Mandura kang panas kaya ngene iki, tak arep-arep makartining anak Anung Anindita putra kakung ingkang aran Basudewa. Biswa ora mung gepok singgol nanging tumandanging kardi, kepiye supaya kahanan iki bisa tumuli padhang. Hanjrahing Keng Puspitarum kasiliring samirana omrek Aduh Rama Diwaji jimat sesembahan kula paduka pangayoman kula. Nggih. Estunipun malih-malih menapa Duh Rama Prabu, sekawit kula sampun matur ing ngarsa paduka bilih kangge ngawekani raja penglamar ingkang sami ngayunaken sederek kula Yayi Dewi Kunti supados mboten tuwuh dardah wonten salebeting negari Mandura, kula badhe ngawontenaken sayembara perang. Sinten ingkang saged nyempal bebaunipun ingkang putra kula pun Basudewa, kinten kula inggih manungsa menika kala wingking badhe saged njatu krami adhi kula Kunti Nalibrata. Basudewa, nadyan to aku percaya kelawan kekuwataning awakmu, nanging sak dhuwur-dhuwure kaluwihan ika ingkang ngungkuli
laku kang kaya mengkono kuwi becik penemumu nanging tinemune iki mengko bakal kelangan samu barang. Ora mung raja bondo Brono Pijes nanging sisip sembire luput katuranggane aku bisa kelangan anak lanang kang iku milya dalan rahayu. Nanging kados pundi nyatanipun saya ngangsek para raja sewu negari ingkang sami ngayunaken kadang kula sekaring kedaton. Ya. Kaya ngene iki abote tinitah dadi wong tuwa duwe anak ingkang uga metu wadon nyibarate kaya ngempit pedang ligan. Yen to luputing panindak bisa mbeler lawan cangklak aku dhewe. Anakku nggih. Rasaku tumlawung dene adimu wis wayah jejodohan wae lah kok dadi gawe horking jagat kaya mengkene iki. Mongko sayektine yen to tinonton kanthi netra walaka wiwit pucuk rambut nganti jempol suku pancen adimu ora ana gethek cacate. Mula ora mokal yen to kondang mandange mbrebeki bawana nganti akeh para ratu ingkang padha gandrung kabirang. Ora mung iku dasare adimu wadon tansah winelek ing wulang utama. Wong wadon ingkang netepi ayu ing lair uga ayu ning batin. Adimu Kunti wenang sinebut wadon tegese wadon iku wadu-wadu iku kawula. Wong wadon mono tumraping wong omah-omah mengkone darbe kewajiban ngawula marang kagunge. Adimu ga wenang sinebut putri merga iku adeg-adeg wong wadon ingkang wis winengkuing kakung luwih-luwih nek wis peputra besok tetep dadi adeg-adeging Bale Wisma, adeg-adeging bebrayan gedhe. Rusak lan orane negara lan jagat iki uga gumantung para ibu. Mula saka pangreksanipun bapa nganti nggedhekake pangati-ati aja nganti sisip sembire iki mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Akeh ratu-ratu ingkang padha ngaturake nawala pengamar ingkang durung tak wangsuli. Solah slagane neka warna luwih-luwih ana ratu saka Ngarga Grema. Jenenge Prabu Grana Belang. Surasaning Kintaka bareng tinarbuka biyuh-biyuh. Rinakit basa. Basaning rasa tresna ingkang kabeh disuntak. Dhewekan mudhokake apa wae waton bisa gandeng adimu wadon ini Kunti Talibrata. Ana meneh ratu saka negara Klayutan Prabu Balungatandak ngrakit tembang saben dina mung ngalamun. Werna-werna. Nanging siji wae durung ana ingkang tak wangsuli. Merga adimu Kunti Nalibrata nganti dina iki tak timbali ora tau gelem ngadhep. Kulup. Iki lho abote dadi wong tuwa kaya ngene iki. Yen to nandhang lara gek larane apa teko ora gelem metu saka ing patunggon. Yen to ora lara nanging ya gene cak-cakane adimu Kunti teka kaya wong lara. Mula kang saka iku Kulup sira manjinga dadi pengawakan lan wewakilingipun bapa
Budidaya perkara iki padhangna eneng apa adimu Kunti? Sigra kang pala tuminga brang campo samya medali ler tatet wileting kota ong heng. Aduh, Rama Dewaji jimat sesembahan kula. Nggih, kaluhuran dawuh paduka. Lajenging mangke sasampunipun kula pinanggih kalian kadang kula Yayi Dewi Kunti budidayanen supaya ruwat saka penandang. Merga ingsun darbe penemu prayogane reh ning akeh kang padha ngayunake bakal tak gawe sayembara pilih. Si Kunti Nalibrata bakal tak yasakake pepanggungan Ratu Sewu Negara dimen mbaka siji maju endi mengko raja ingkang tinemu beja dipilih dening Si Kunti Nalibrata. Kawula nun nggih ngestuaken dawuh. Kula aja wedi kangelan mara gage tumuli budhal. Kawula nuwun inggih ngestuaken dawuh. Perkara panataning prajurit kanggo ngawekani jejagang jero bebeteng kandel pasrahno marang sedulurmu Ugrasena apa dene Harya Prabu. Budhal Basudewa. Cahyani rasumunu Dewi Kunti musti kaning kaku rasa pengyas rantaning kon angran Nimas tetalin ning jantung sun kanthi mas sing kagungkon Kunti Você
Ndolo kecut. Bumasanya praton kawinduya. Amun-amun lirku mampang. Amun-amun lirku mampang. Oh, maletik mancolot putus sing sewang ulun sadosa wateknya ilang sadosa wateknya ilang piyo kok lun bilung kon minggat kon lunga cenanangan ini wong gandrung bojo nyedak-nyedak salahe kowe tau gandrung kok riyen kulino riyen dek tahun 90-an riyen dereng kenek gendis kenek gula mak klitek rasane piye kok mboten kantenan ning nuwun sewu kula riyen nek gandrung niku nganggo weweka lan duga-duga beda kali sampean niku lho ngawur kok sak dalan-dalan kok gandrung oh ala sampean niku ratu ngoten nggih ajeng pripun-pripun dika niku ratu cacakane mbok rodok miyayeni ngoten lho sing ngetutke ngono rikuh. Karo meneh kok ya kowe gerangan kok rambut dadak diabang. Oh alah. Kok kaduan kaya luwak. Kentesen cengele dianggepe apa karo ratu suwiyah-wiyah. Kuwi menengo sik lho. Togok lun. Wong wadon sing jenenge Kunthi Talibrata piyo. Kowe roh bokonge semaput kok. Adek wong ayu tek ukurane bokong. Iya bener kok. Wis tambah ayu kaya ngapa rupane nek bokonge tepos ya eli. Wis ora nyegeri wis. Dikanthi jak jagong ya ora. Beda nek bokonge gedhe lho disawang wah mlaku telena. Bojo kuwi malah kepara gegeden. Angger tak jak jagong malah diplintengi bocah. Kok lun. Upama dicandra sing jenenge Kunthi Talibrata anaking Prabu Kunthi Boja Mandura ki piye kok? Nek niku nek saking pemanggih kula niku dedeke niku mboten sangko nggih ya. Sinome nutup bathuk. Mripati amba irunge mlenuk. Mripat amba irung mlenuk, tangane kaya gendhewa ditekuk. Drijine merit pucuk. Payudarane kaya bluluk. Bokonge nyenting munjuk, sawang kok mburi mathuk, kok ngiringan gathuk. Kok ngarep njuk. Ora apa iki. Kok nun. Wong wadon sing kaya Kunthi Talibrata yen njajari lungguhku dadi mbok ratu Prameswari. Dadi bojo ratu. Nggih. Nuwun sewu nek ndika niku jejer kalih Dewi Kunthi nggih.
Pripun nggih nek disawang? Nggih bumi langit. Bumi langit piye? Oh alah. Wong ora tau ngilo rupane kok ngono kok. Mbok nggih ngilo sing rada niku ngeten nggih, Won. Dewi Kunti niku mboten mung ayu laire ning nggih ayu batine. Lire piye? Nek ayu lair niku disawang ngresepke merga seneng ngadi busana ngadi sarira. Nggih. Lah ayu batin dasar niku putri utama. Dadi mboten gelem cengengesan. Nek dijajarke ratu kaya sampeyan apa gathuk? Pripun? Akeh kang padha ngayunake. Akeh kang padha ngayunake. Dewi Kunti kae kanca kancaku ratu sewu negara wis kepung wakul mbaya mangap. Negara Mandura kok nggih nika nunggal karep. Ning wong ajeng ngepek wong wedok niku kudu nganggo tatanan. Niku anake ratu. Putri Liluwe. Ing antane ratu semono akeh mengko sing bisa ditampa dening Prabu Kunti Boja mesti aku urung karuan. Aku sugih blegedu. Pandhaku rong pratela ning jagat iki duweke Prabu Gento Rajasinga. Jenenge ngenek-ngeneki. Gento Rajasinga. Gento wis elek, Rajasinga penyakit. Aja meneh menungso. Ratuning sugih Nyai Blorong utang marang aku kok. Nggih. Utang gabah. Ngaten nggih. Nuwun sewu. Nek wong lanang niku sirikane aja nganti ngoyak turus ijo. Ngrusak pagrayu angrong persanaan gege mangsa meksa saresmi jejamah niku mboten kenek. Dewi Kunti niku isih prawan sunti, prawan cilik, ngoten. Mboten kenek, mbok sampeyan niku pun tuwek ngoten kok, mbok yo golek sing rada imbang. Lanang roba rabi, roba nabi. Lanang kok. Iki apa? Ngoten. Aku duwe ajas maragama mesti bisa gawe pemarem. Alah. Wong ngono kok dindel-ndelke. Ngaten nggih. Ngalih lho. Wong niku ambak duwe aji asmaragama tegese aji sing kanggo sengseming salulut. Ngerti ora sengseming salulut? Oglok. Oglok. Niku nggih. Ning ambak ngoten wong biyen niku nggih duwe pathokan. Ngaten aja sok sanggama ning petengan. Mboten entuk ngoten. Niku jarene wong biyen niku nek peputra niku cupet budine. Mboten usah sampeyan niku anggere wong wedok kok disenengi sak nggen-nggen. Nen ampun nganti sanggama teng papan sing kesorot srengenge niku nek anak-anak adoh kabejane. Ampun sok sanggama teng ngisor wit sing wohe kena dipangan niku nek anak-anak seneng nganiaya. Ampun sok sanggama sing kokean tingkah niku nek duwe anak glidik. Aja sok sanggama karo ngentut. Nek duwe anak somben cetil. Wong biyen wae awake dhewe iki dadi wong duwe budaya kok. Anggep iki apa-apa ki diitung wong biyen ki. Ora kok kaya saiki apa-apa anggere nganggo budayane dhewe dipoyoki ora oleh. Oh. Bon. Dadi sampean budal saking mriko dumugi mriki niku pahitane niku napa? Nah ajeng lamar wong ayu nika niku lagek pawakane pun pisang suluh. Pawakane demenake, pekulitane entuk, citrane entuk. Lho. Semangga waru sarentek semaragama Dewi Kunti niku. Wong wedok niku nek ayu regane larang.
ora mung larang dituku dhuwit bondo donya, ning iso uga niku gondol nyawa. Ngoten. Lah golek murah-murahan, murah-murah. Murah-murah niku enten. Pawakane Durgasari. Iki enten 50.000 sak kelasane. Kowe aja ngendon-ngendoni karepku kok. Ngerti yo? Barisan wis ngancik meh kutha Garamandura. Lajeng napa? Layangku wis 3 sasi ora diwangsuli karo Prabu Kuntiboja. Ratu kok ngendel-ndelke. Anggepe apa? Tak enteni 3 kedepan ora ning ngayaka negara methuk yaku. Tak ganyang sak lempoe kok. Piye lho? Alah men-men. Ora nek menang. Awang sanguning cumpen kok nantangi wong. Pal-pale kuwi angger kalah terus ora mulih kuwi mesti turu ning burine. Wis, ora nek menang ngalamat. Ngalamat. Aku mangkat rene ngetutke wong kae wis ngimpi dirubung sendok. Kalah. Yo, maju. Yo. Aja mati tanparan sapa kowe? Raden Ugrasena, Patih Gadamestaka. Ora ngulungake kunci, ilang nyawamu. Hai.
kamu. Oh. Iki jalukanmu. Hot. What? Wait! What? Hey! Whoa! Ah! Ah! Biar. Do minggiro. Apa kowe anak Ratu Mandura? Iya, kowe sapa? Gencuh Raja Singa. Ndi Kunti kon rene. Dadi bojoku ora tiba parang curi nanging tiba kasur babut tunda sanga. Ndi Kunti Talibrata kon rene. Langka ana batangi Ugrasena. Dadi gotongan. Wah, mungsuh aku diademput kowe. Hoi. Hoi. Oh, ora mati derajat apa kowe? Oh. Hoi. Wah. Hei. Wah. Hoi. Wah. Hei. Hoi. Wah. Tangane antep kaya wesi. Hei. Wah. Hoi. Wah. Aduh. Iyung. Awas. Wah. Ora apa-apa le. Anggepe apa? Apa iki? Nanti kapok main jalmu bet.
Oh, lengeni mingis-mingis pucuke. Worot wadukmu. Tak jugil tak geret. Gawa remplo ati. Hei. Oh. Arep ngopo? Hotpa! Ba! Ap! Pa! Hot! Waduh. Wah, ora kena disangga gampang. Kok, Ndun. Ing atase agek mungsuh wong siji. Wah, tangane kaya wesi, Kok. Nika mau putra Mandura Satring Kadipaten Raden Ugrasena. Ah, Raden Ugrasena. Oh, anake Ratu Mandura Kunthi Boja ki pira? Niku sing mbajeng niku kakangne Dewi Kunthi nika, masne nika wau niku namine Raden Wo, bilung kaya telek basu. Ah, Basudewa. Oh, dilokke kok malah eling. Raden Basudewa nika terus Dewi Kunthi, terus Raden Harya Prabu nggih Raden Rukma, lajeng nika wau sing gelet kalih sampeyan. Kae nika Raden Ugrasena. Pun pripun? Nek wani ampun wedi-wedi ampun wani-wani. Pun telas napa tesih? Nek pun telas mantuk. Wah, tak tamani gegaman bisa endo. Tombakku dijupuk, digeret, didudut, arep tak rebut dheweke balik dijojohke dadaku. Nah niku jenenge sampean urung prigel. Nek perang nek prigel mboten ngoten niku. Mumpung sih yaketen mantuk mawon. Sampeyan nak pun sedina sewengi to mantuk mawon. Mulih piye? Aku mulih kudu mbopong Kunthi Nalibrata. Lho kene digopong gelem mboten gelem ajeng ngopo sampeyan. Diwah entek ragate sampeyan mung barang wireng teng mriki. Pun mantuk mawon. Dalane rada angel niki. Apa ketoke lempeng niku kok ngrompol ning rada angel mengko. Malah bingung tokan takon. Pun mumpung yaketen tesih enten wong mengake lawang niku kena ditakoni. Mangsul mawon. Ora bali tak enteni ning pesanggrahan. Niki kabare mungkin Dewi Kunthi ajeng digawe sayembara pilih. Niki mboten sang nganggo otot mawon sampean mang dandan mang macak sing bergas niku. Rambute dijungkati. Sing apik. Tutupi blangkon sing apik. Dadi wong wedok sing nyawang sampean iki seneng ngoten lho. Nyawang sampean kok gila. Inteni ning pasanggrahan kok nggih entosi mawon. Kangge dadar sepinten ketrimaning urip sampeyan. Jodoh niku mboten kena kinaya ngapa nek pancen pinesti dadi bojo sampean mboten bakal kurang dalan musuhe Ratu Sewu Negara. Neng nek bejo lan trima niku tiba sampeyan mboten kurang dalan.
Omawiknam astu Wiris sarta palmuting ranmu tersengkar saning sun tening kanyut manis elingira Gusti woh ing kamal mirah ingsun sepi mamring datanono sabawane amung cangkok kengkeng munyeng balumbang yen torinasa kaya memoyoki marang kang lagya nandhang sesuker ratri wus lalu lingsire rembulan datan katon eseme rembulan datan katon eseme sayekti ndelik ana ing gundukaning mega ingkang sirna putihe Taman Mandura kaya dadi seksi rujiting ati Dewi Kunthi raos sepi sampun wimbuh nglokro ing penggalih dadi Puspalayu tumibeng Kisma Roro rurah Balingkrah yektine mung dadi sarah njer tengange nganti doyong mangulon temah manjing surup sandyaka lan apak panjanging wengi datanana prebedane tumrap Dewi Kunthi anane mung peteng ingkang tanpa wangenan geblat papat kaya bisa anyatet lelakone masih kenya wis ngandhut ponang jabang bayi ngangut paguting netra saksoning mangke guragapan dupi mulat rawuh ingkang raka ing kadipaten inggih Raden Basudewa kaya miyak sepining sumasana Kunthi pun Kakang Kang Prapta Om Larasing sang nangkung Winarna jroning Udyana Tinata Sri Kalangkung Siang Pantara Ratri
Amung cipta kulon tanolyan kaeksi milo katur ingkang cundha maneh Om Rama dewaning sun ngantos andadosaken kagiyating raos kula rawuh paduka Kakang Mas kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk Kakang. Ya Kunti banget bombonging rasa pun Kakang ora liwat pangestuku wae tampanana Yayi kapundi nggo cimat paripeh mugi dados cahya marcahya. Kunti titi mangsa iki pun Kakang minta aksama mbok menawa praptaku iki ngganggu kamardikanira nanging saklugune kejaba wis watara lama pun Kakang ora sapatemon lan sapejagong kelawan sira wong ayu yektine waleh-waleh apa pun Kakang minangka sarirane Kanjeng Rama Prabu Kunti Boja. Kapracih ning titi mangsa iki negara Mandura ana jroning swasana pepeteng bebasan suduk gunting tatu loro. Labet akeh ratu penglamar ingkang padha ngayunake sira Yayi. Mula iku reh ning nyatani siadi pendak-pendak ditimbali dening Kanjeng Rama Prabu ora keduga ngadhep. Nganti gawe mes guling penggalih uga pun Kakang Yayi. Pun Kakang kinen lanjihake perkara iki kang sarta nyatakake yen to siadi nandhang raga laramu lara apa. Nanging yen to siadi ora nandhang sesagit ya gene cak-cakamu kaya wong lara saranduning saliramu mbok buntel ing sesingep kang sarta ora bisa ditemoni dening sapa wae kowe tansah ngurung diri ana ing patunggon Yayi yen siadi darbe panyuwun marang Kanjeng Rama Prabu siadi njaluk apa bloko marang pun Kakang yen negara Mandura iki ana tambuhana yen ora ana takokno waton bisa gawe pemaring rasamu pun Kakang bakal mujudi ngelingana yen to negara iki ana jroning bebaya Kunti gage matura Potaking tias dahat mene putih jroning tias mandelong lir pecatoyit
maneh saking Tyas Margiya gong nalongso hanuta diri Om jagat Dewa Bathara malah netesake waspa dres wijiling lohmu nganti kaya tangkis dadal Gundi pun Kakang ora bisa apa-apa kejaba aku mung kepengin tansah caket kelawan sira wong ayu merga enggal tumuli kepengin sumurup ngene pun Kakang lan Siadi digedhekake digulawenthah dening Kanjeng Rama Prabu siang pantara ratri tanpa kendhat Rama tuwin Kanjeng Ibu anggone ngesokake rasa tresna ora liya mung kepengin budidaya supaya ing besok dadi bocah kang utama piguna tumraping bebrayan gedhe Mandura matumpa-tumpa matikel-tikel pambudidayaning wong tuwa supaya gedhekake putra lan putrine walesing bebuden tumrap anak menyang wong tuwa ora ana liya kejaba mung kudu ngenaki tiase mula supaya bisa dadi enak ing tias Kanjeng Rama Prabu lan Kanjeng Ibu yen ta para putra-putrane kena disawang putra lan putrane bisa lumaku ing dalan kang turut klebu sira yayi diarep-arep supaya besok kowe tetep dadi kusumaning putri diaji-aji dening wong sak negara mbuh saiki mbuh besok Siadi mesti bakal dadi pawestri sejati kang winengku ing kakung mula wong wadon mono kudu mardi lan mersudi kawruh ingkang sepisan ingkang angka 2 kudu matrapake laku sabanjure wong wadon mono kudu ngrukti sampurnaning bale omah besuke yen wis winengku ing priya lan wong wadon mono tansah matrapake laku kang suci wanita mono kudu sepi pamrih lan suprih sarta sinimpen ora kena kebondo dening rasa apa wae mula wong biyen ana kang paring dawuh yen ta wong wadon kuwi kudu gemi tabri ngati-ati lan astiti kuwi bener leluhurmu biyen paring piwulang tumrap kawanitan kang kaya mengkono kuwi najan to kuwi dudu barang mati nanging sak tiba polahe wejangane wong biyen kuwi tinemu bener Gundi Gage kowe kundhuwa ya gene Siadi duwe patrep kang aneh-anehi kaya mengkono Kakang kula mboten saged matur menapa-menapa kapejana kula nderek nanging kula mboten badhe saged matur tanpa paseksen wonten ing ngersa paduka Kakang Mas lire paseksen piye lampahan ingkang sinandhang dening ingkang rayipun Kunthi Talibrata kados mboten lelampahan wantah nanging nyatanipun kedadosan mekaten mila kula mboten badhe saged matur menawi mboten wonten ngarsanipun guru kula Begawan Drwasa Kakang nyat langening
kalang yanaklar pandamuncar binon lir kegonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring ong ing kocap kacarita nalika semana manteng pangestining galih nenggih Dewi Kunti sigra matek aji pameling ingkang tinuju nenggih Sang Guru Jati Begawan Drwasa empaning japa tedhasing pameleng kayana daya luwih ingkang mijil saking anggane binekta ing angin tumempuh jajaning Sang Begawan Drwasa kaya den welingake nadan mung sak kedheping kilat jelek kaya teka tanpa sangkan Mrih mangsut narimeng kalbu budine kang den bawan Hong ilaheng awik namastu namasidam ngantos ndadosaken kagiyating raos kula dene kula tinimbalan mangayun inggih pangabekti kula mugi katur penemban inggih Raden Ayu kula tampi Drwasa sapraptanira aku ngaturake karahayon inggih Raden Basudewa kula tampi dawah sami-sami wonten menapa Raden penemban negara Mandura iki kinepung wakul binaya mangap mongko ingkang dadi punjering perkara ora ana liya adiku wadon Yayi Dewi Kunti Nalibrata nyatane nganti dadi mangsa iki mung tansah ngurung dira ning patunggon iki mula bukane kepiye wong nyatane sira penemban iku ingkang pinasran dening Kanjeng Rama Prabu wiwit nalika semana supaya nggula wentah adiku si Kunti utamane nggone tansah ngudi undhak ing pangerti gayuh wuwing kawruh. Aduh, inggih. Kula nuwun sewu, saderengipun kula matur ingkang kathah-kathah prayogi jengandika Raden Basudewa kula lilani mbuka sesingep ingkang angemuli ingkang rayi Dewi Kunti. Kinten kula mangke sasampunipun padhang lan paduka sampun trewaca anggenipun maosaken perkawis menika mboten badhe tumpang soh anggen paduka nampi sedaya atur kula lang-lang ramian ingkang sasongko kumenyara Aduh mati aku Kunti kowe kok kaya ngono Kunti kaya kene Tewang kara kingkin ler manguswa kang layon den ilang
memanise wadananira layu gumelku cemrah maratani Dewa kebangetan nggonmu ngorak-arik lakone jagat Mandura. Oh, Kunti. Kowe ngaku dadi putri Mandura, kowe ngaku dadi sedulurku wadon. Lakon kang mbok sandang kaya mengkono apa patut kowe Kunti? Layak to layak. Saranduning awakmu mbok buntel sesingep nanging jebul sing kebuntel klebu budayamu, ciptamu, kawanitanmu. Kabeh kebuntel saka pakartimu sing nungsang puyang. Kowe dudu putrining ratu Kunti. Apa kaya ngene iki undu-unduane nggonmu meguru? Kowe nate kandha jane wanita mono aja nganti kalah karo priya. Kudu jajar yen to lungguh, kudu padha dhuwure yen to ngatek. Nanging nyatane yen aku ngungkung dikira wong kolot ning tak jarke jebur mlentus. Laturi mejai kula kemawon Kakang Mas. Kesan kula tan berbeda kalian uwuh ingkang namung dados reget kalian kekalen Kakang Mas. Dirwasa. Engko gek kowe. Ayo aja cemimah-cemimi. Ora bisa gawe pepadang lakon tak samplok. Kake. Rina wengi sing tansah cecaketan karo adikku Kunti mung kowe, ora ana wong lanang liyan. Jarene meguru. Jarene kowe mulang nguk. Sing mbok ulangke wulangan maksiat. Yo. Aduh, Raden. Nyuwun pangapunten, mangke menawi badhe mejahi kula nderek namung kewala. Keparenga sabar sawetawis kula badhe ndongeng. Nanging dongeng kula mbok menawi radi panjang ideping tekad sumangga kula aturi lenggah prayogi katampiya kanthi meneping raos. Dongeng apa? Ya, mene kok dongeng iki dongeng apa? Adakane yen titi mangsa mengkene iki anane mung pating jledor, pating gludak ning kuwi dongeng. Yen to dongengmu mengko ora ana sambung rapete lan lakon iki lan ora bisa madhangake swasana aja takon dosamu. Tak cawisi dadung kanggo gantung gulumu ning alun-alun. Nggih. Yen pangapunten. Wale-wale menapa dongeng menika badhe kula wiwiti nalika kula pinercaya dening Kang Rama Prabu Kunti Boja supados nenuntun jiwanipun ingkang rayi Dewi Kunti tumuju dhateng kautamen. Inggih labet saking setya bektinipun siswa dhateng guru sedaya piwucal-piwucal kula tinampi kanthi sae. Persasat samendang boten wonten ingkang karempit kawruh agal miwah lembat sedaya saged kacakup dening Kang Rayi Dewi Kunti. Inggih labet saking setya bektinipun dhateng piwucaling guru kala wau ingkang persasat jagat tanpa timbang. Rikala semanten ngantos gumregel raos kula maringaken setunggaling aji inggih menika aji kunta wakasing rasa sabda tunggal tan aji apa kuwi? Nggih. Menika aji
Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan estunipun menawi kawatek saged ngrawuhaken dewa sinten kewala ingkang dipun sidikara sinten dewa ingkang kepareng badhe dipun suwuni pitedah menika saged karawuhaken mawi aji-aji kala wau nanging wonten pepalining aji kala wau sepisan boten kenging langkai dupa pepanggil ingkang angka kalih boten kenging kawatek nalika nedeng siram kaping tiganipun boten kenging kawatek nalika nedeng sare nanging naminipun wanita dasaripun tasih muda kagungan ngelmi kagungan kawruh ingkang kados mekaten diluhungipun ana barang anyar sok kala mangsanipun kepengin nyoba-nyoba nalika setunggaling dalu ingkang rayi Dewi Kunthi matek aji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan kala wau nedengipun mapan sare geger kayangan kaca ngerang awit nalika menika ingkang kaesti nenggih menika dewataning rahina nenggih Bathara Surya tanpa sangkan jelek prapta wonten patengganipun ingkang rayi Dewi Kunthi lho mabaning patunggane Yayi Dewi Brita inggih mekaten dewa menika menawi ngejawanta inggih kados mekaten apa ora kaget atine adiku wadon inggih kagiat sotaning nanahipun ingkang rayi Dewi Kunthi jaragan mboten kenyono-nyono jebul aji kala wau mandi saestu galigapan ingkang rayi Dewi Kunthi awit nalika semanten anggenipun mapan sari jaragan wancinipun sumuk anggenipun mapan sari inggih namung sak sekecanipun. Jaragan kori sampun dipun teteki saking lebet. Nanging dewa menika menawi ngejawantah mboten liwat kori, mboten liwat gendeng lan sanes-sanesipun. Mara-mara nggih Bathara Surya sampun wonten ngriku. Mila Dewi Kunthi kaget Bathara Surya inggih saklangkung anggenipun maos-paosaken dhateng citranipun ingkang rayi Dewi Kunthi. Wiwit pasunggulan ngantos jempoling suku sinawang boten wonten kedhepipun Bathara Surya kaliyan Ngulu Idu. Hong ilaheng awik namastu namasidam Kunthi titah ulun ana parigawe apa nini dening ngrawuhake panjenengan ulun ing titi mangsa iki lah bingung ingkang rayi Dewi Kunthi anggenipun atur wangsulan pukulun kula mboten ngrawuhaken paduka kula nodi katiasane ngaji-aji kula inggih menika aji pamling Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan bingung ingkang rayi Bathara Surya iki mboten ninggal kondur kerasan kraos dasaripun nalika semanten malem ngat paingan wancinipun pradangga kraton Mandura nedengipun lek-lekan uyon-uyon gendengipun cucur bawuk. Oh, kuwi gending patalon. Nggih. Ngeten. Wonten tetembungan Bremara arsa ngisep sarining puspita mbrengengeng swarnane arum manuhara. Kekejer kombang kala wau ngupaya dununging sari sareng sampun premana sang kumbang sigra sari kaisep kongsi tapis satemah marem antuk jatining pemarem gending cucur bawuk tumunten minggah dhateng pareanom ketingal saya muda saya nem minggah malih dhateng Sri Katon asrine sampun ketingal minggah dhateng Sukma ilang tumunten ayak-ayak ayak-ayak menika saking tembung yak-yakan sinambet serpek lajeng tumunten kasambet sampak nanging gagrakipun semawis mawi dipun beduki suwukipun nanging saka bantere sing nabuh bedhug wekasan bedhug kala wau bedah semanten atur kula
menawi wonten kidal-kiduling. Apa? Aduh. Kula mboten saged matur kathah-kathah jer nyatanipun dewataning Rahina. Ingkang anjalari ingkang rayi Dewi Kunti katemanan ndang kados mekaten Raden. Kagyatri sang kabirang Prilangkul kinempet-empet duh sangretnaning bawana Kunti terus Mandura iki mbok kon kepiye Rama Prabu mentah kaya ngapa rusak ing penggalihe kaya ngapa bakal anggone gulung koming Kanjeng Ibu lan ratu sewu negara kae mengko dikapakke Kunti. Aduh penembahan iki wijine saka ngelmumu kang mbok paringake menyang adikku wadon malah dadi bubrah langkrah tatanane kaya mengkene iki yen dewa nitesake wiji saiki bali menyang kayangan sing nandhang ora urung ya mung wong wadon kaya kowe Bathara Surya asu sampun ngaten mangke mindak kenging. Wah, dewa kok ngono ora bakal malati. Dewa kok cluthak. Kakang Mas sampun paring tetukan dhateng dewa ingkang lepat mrika Kunti. Ingkang mekaten tinimbang Kedawa wiranging kulawarga kangge menapa kula gesang. Patananira layo kumel kutemrah maratan menika mangke malah ndedawa lelampahan. Kinten kula samukawis ingkang paduka sandhang menika tartamtu sampun saking kaparinging dat ingkang murweng dat ingkang maha agung ngandhapaken nugraha agung tumrap negari Mandura lumantar jingandika Raden Ayu Kunti menika tartamtu mawa dasar menawi paduka boten pitaya tumrape Drwasa kula cara-carane wong bathik ingkang babar nanging kula ugi ingkang badhe hanggulung dinten menika monggo Raden Ayu kepareng manjing wonten ing pepengkeran. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winah yen ngasepi nyata winong wong dewane nenggih Begawan Drwasa mandi sak guneme dadi sak ciptane kaya sinengkake badhe wiyosing punang jejabang nadyan to nembe sat candra tekese 6 sasi wis pinadal gagang suruh kang temu rose sinartan mantram sakti mong anut kedhepe Begawan Drwasa kedhep kaping 7 kaya wis wewek 7 sasi kedhep kaping 8 candra kedhep kaping 9 nawa candra dasa hari kaya wancilek ing punang jabang bayi mijil saking sariranira Dewi Kunti nenggih liwat ing karna soroting Sang Hyang Arka surem sawetawis mongko hangurmati Wijilira kang putra kinasih
saksana miyos kakung glewo-glewo kaya golek kencana. Kaya wis bisa kalung sumorot kaya kalung kadewatan. Sing rasana glungkung ing tiastan kapatan ing sik Kakang Mas putra Paduka miyos jaler. Kakang remening manah kula tanpa upami dene nugrahaning Sang Bathara Surya sampun dawah wonten ing tangan kula. Iki nugraha apa bebendu? Drasa piye iki? Nggih. Langkung rumiyin kula aturaken dhateng Jengandika Raden Basudewa keparenga paring pusaka nami langkung rumiyin. Inggih Kakang Mas kula nyuwun gungan. Ya. Muga sineksen jagat saisine anakmu bakal tak paringi tetenger Raden Surya Putra. Kula ugi ngaturaken asma nami inggih menika Raden Karna Basusena. Inggih Raden Basukarna. Ngaturaken kenging panuwun. Gundi, wonten dawuh Kakang Mas. Aja nganti krungu lan weruh suket bayem teki paribasane yen to iki mengko nganti keprungu sapa wae. Sakliyanipun Kakang lan Begawan Drwasa iki engko mbuh dadine negara Mandura. Iba kaya ngapa bakal rusak ing kahanan iki yen to para ratu penglamar ngerti yen to sejatine putri sing dilamar wis anak-anak. Nggih. Lajeng paringipun anakmu tak jaluk. Badhe dipun menapakaken. Tak delikke. Ngantos menjang menapa tanpa wangenan. Tegese kowe kudu pisah karo anakmu. Nyuwun pangapunten. Mboten saged Kakang Mas. Mboten saged. Anak menika uruping jiwa kula. Awrat mengkeng kula menawi kedah pepisahan kalian jejabang ingkang tasih kados mekaten. Lan mboten wonten wewarah piwulang ingkang mekaten. Ning kowe kudu eling. Kowe eling perkara iki nek nganti kesumurupan iki mengko mbuh dadine. Mula Siadi kudu bisa milahake ngantaraning tekad antaraning tresna anak karo labuh negara. Bedakno tresna anak menyang labuh negara. Tresna menyang anak karo labuh negara kuwi abot endi tumraping Kunthi? Awrat pundi tresna anak kaliyan labuh negari? Menika rak mesthenipun sami awratipun nanging rak kedah ndeleng-ndeleng perkarane punjering perkara kuwi ana kowe cetha wonten kula ateges inggih kula ingkang menang netepaken tumrap anak kula wenang tumrap pribadimu nanging kowe ora urip ijen kosok wangsulipun bebrayan ageng negari Mandura menika ingkang selaminipun boten badhe ngertos sepinten badhe risak ing manah kula. Kakang mindah bejo mulyaning anak kula menawi saged momong anak ngantos diwasa. Menika idam-idamaning para ibu. Nek ngono kowe percaya.
Kowe percaya nek sumanding anakmu kowe mesti bagya karo mulya. Mboten kabagyaning lair nanging kabiyaganing batin. Mboten bejaning lair nanging bejaning batos. Anak menika panyambunging nyawa. Nyatane sing ora duwe anak ya padha bingung. Kula gadah abdi ingkang astos umuripun 50 mboten gadah anak. Sareng semahipun pecah rabi malih. Samangke gadah anak. Remenipun sundul langit kakang. Menika yoga kula. Basukarna menika anak kula kejahe menika. Menapa paduka? Mboten ngraosaken menawi kula pisah kaliyan anak kula badhe nandhang dosa. Awit ibu ingkang mboten purun kula wentah anakipun. Nek kowe landhesan dosa kuwi bener. Ning dosa kuwi nek lumaku tumrap anak sing lumrah. Mongko anakmu iki anak sing ora lumrah. Limrah lan mboten menika wonten penganggep. Pamawas kula karena menika anak limrah ingkang kedah nampi siyeng ibu. Ingkang kedah kula sesepi Kakang Mas. Kundi. Iki isih ana dalan. Tanduking sih tresna kuwi ora kudu saka ibu. Tegese ora kudu saka ibu sing nglairake. Kakang, dereng wancinipun kula kedah pisah kaliyan anak kula. Nadan durung wancine nanging lelakonmu sing nemtokake kowe kudu pisah. Lelakon kuwi sing gawe ya sing nglakoni. Menapa paduka saged? Apa kowe ya bisa nduwe lelakon? Menungsa diwenangake budidaya. Apa Kakang Basudewa ya ngerti kodrate menungsa? Iki sing iso ngakali kowe iki sapa iki? Wong kok wangsulan wae. Drwasa piye iki? Nggih, lajeng jengantika kados pundi? Saka pamrayogaku Kunti kudu pisah karo anake. Mula gelem ora gelem dadi mangsa iki, kowe kudu pisah karo anakmu. Ridho mawon. Piye Drwasa? Kula nuwun sewu, Raden Ayu, menawi mekaten menika mboten badhe tuwuh karampungan. Kula nuwun sewu, kula ingkang badhe murba lelakon menika, nanging jengandika Raden Ayu kedah pitaya dhateng kula. Ingkang putra kalebetna wonten salebeting Gendhaga. Mangke kula ingkang badhe murba. Sampun. Menawi jengandika pitaya dhateng Guru Paduka jagat Mandura badhe padhang.
ngaturaken ageng ing panuwunanging jingandika Penemban sampun ngantos nyiksa batos kula Penemban. Mboten wonten jamakipun tiyang sepuh kados kula lajeng badhe damel perkawis. Inggih namung kula kepengin nesepi anak kula langkung rumiyin. Panembahan kula nyuwun dipalilah. Saderengipun pisah kaliyan anak kula. Kula nyuwun wekdal sawetawis Panembahan. Asukarna anakku cacike nesepa sing ata yen wis maram hakle sira sare aja budi pisah lawan mami lahir terus sing batin manjing obrakamu oh tidem sakala jagat angin kaya mandheg gegodhongan datan obah samirana tang mampak nadyan peksi jiwa-jiwa samya kesah bebela kingking mring sang kusuma ingkang deng nandhang resah rinangkul pinengkul pengkul ingkang putra ingkang maksih jejabang abang kaya katok sare esmu mesem risang bayi Karna Basusena kami tenggengen sang Yahayu Dewi Kunti dene Romas paosake pasuryane jejabang Karna tambuh-tambuh sutaning gale kaya mbledak-bledako dadane lun-lunan linala saking astane sigra manut mring pituduhing sang Begawan Druwasa sang Hyang Arkasurem Sarate kaya melu abela kingkin dadya mangkono laksitaning lakon negari Mandura kaya ana trontong-trontong sulaking pepadang Hampuranen pun ibu yang hampuranen pun ibu Karna kudu tipu kan becik kudu so gede dene orang kula wentah kowe Karna hambakno jangkah mojo malang tumulih pepisahan anakku kan tak benar Karna
angkaing suku kula. Paduka surung dhateng tepining Benawi kanggo penembang. Kula nuwun sewu Raden Ayu. Inggih, ing Benawi menika papaning Kendhaga ingkang putra pun Suryatmaja inggih Suryaputra. Paduka menika kados pundi? Babar pisan boten ngrahita menawi paduka badhe dawuh ingkang kados mekaten. Mangke kula ingkang badhe sagah anjampangi ngantos paripurnaning lalampaning Kendhaga menika menawi jengandika Raden Ayu boten pitaya dhateng kula lajeng pitaya dhateng sinten malih. Aduh Mbak. Oh. Mledhek swaraning toya Benawi ingkang ngedeng bena. Megeng napas lan ngupus Dewi Kunthi. Geter sukune. Sarwi jinjit-jinjit angagengaken pangatos-atos. Sekawit anyawuk toyaning Benawi. Lon-lonan linepas saking astanira nenggih kanang Kendhaga. Ingkang isi kang putra Jejabang Karna tinumpangaken ing tepining Benawi saya gineret manengah dening ombaking banyu sinaut uwal saking Astanira Kusuma Dewi dadya hajleh-jeleh karuna. Iku sanyatane Iren kembang papang terak tebang rerayungan long malengkung kati yuping
Marutamanda manggut-manggut asriyenti nuluk karya sengsem kang tumingal Nada kula wonten pangandika sang Adipati. ya anane aku karo kowe mung tansah namur laku tegese mimba sudra najan aku iki karo kowe ora ketemu cilik-cilikan pun kakang iki Adipati nanging aku ki mung kusir Adipati ning mung kusir mula nalika aku nyalonake dadi Adipati entekku ora akeh. Inggih. Ya. Ya mung ana babakan ingkang nebot-boti rasaku, nggonku omah-omah karo kowe wis sawetara. Nyibarate srengenge aku ki wis nglewang ngulon. Ora wurung ya mung terus surup menyang ngendi parane. Wong kuwi mesti mung mulih mulanira. Mongko becike wong urip bebrayan ngono yen tok aku kudu nurunake sejarah ana ing Kadipaten Petha Pralaya. Saora-orane nggonku bebojoan kelawan Siranada enggalo pinaringan momongan ning tak enteni kaya ngenteni sileming prau gabus kumambanging watu item saka dasaring banyu. Tak enteni kok ora teka-teka Nada. Ya mung mbok menawa kabeh ki mbok menawa. Sok mben nek duwe anak upamane wong gula mentah bayi ku ora gampang. Mbahku mbiyen nate paring dawuh sadurunge tirtane kang kanggo nusoni anake kang mijil saka ibune kang lairake bayi mau diombeni madu sing dicampuri tajin luwih dhisik aja pisan-pisan didulang panganan apa meneh ditublak. Inggih. Yen tanpa banyu kang metu saka ibune ingkang kawitan nanging sing wiwitan kudu dibuang dhisik awit isih reget. Ilat bayi kang durung tau nusu kuwi kasat mula yen arep wiwit disesepi sepisanan ilate bayi kudu diwenehi lenga. Inggih. Sing prayitna. Inggih. Kanjeng Adipati ngestaken dawuh. Iya. Lan meneh somben bocah kuwi ora kena kesuwen nggone nusu. Merga bocah kuwi nek kesuwen nggone nusu mbokne bakal ora landhep panggraitane. Inggih. Mula sok akeh wong lanang sing padha ora landhep panggraitane kuwi mbiyen kesuwen. Inggih. Iya. Iki ya mung gegantan bae ngatasé wong ora duwe anak, kepengin duwe anak, aja nganti yen to mengko gula mentah bayi nganti katalumpen. Inggih. Kula sampun ajar samukawis. Iya. Ya mung ngene. Aku ki gumun setahun jembleng serendeng. Nggonku bebojoan karo sliramu ngibarate kaya bapak tani kang nandur wiji. Kowe kuwi tegal sawah. Tak paculi rina wengi tak kedhuhi tak garu tak luku nganti paribasan kaya babak dengkulku. Nanging jebul tinemune kok tanpa ana wohe. Apa yen ngono bener kandhane wong akeh yen to sejatine sawah sing tak garap kuwi lemahe cengkar. Inggih. Mbok menawi paduka mestani bilih sawahipun menika cengkar nanging saged ugi mbok menawi wijinipun ingkang dipun tanem menika wiji ingkang gabuk. Ye. Kaki kondho gabuk ngono. Kanggo nuduhake gabuk lan orane wijiku tak tandure ana tegale wong liya piye?
Bumi gonjeng langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung risang mawe gandrung gahaku ngono kuwi ande kene gulung komeng lho Nada tonton kae sing kemampul ana banyu kae apa kae Walah gendhoga kang mencorong mawa cahya. Nada tak jegurane. Kae bangsane apa? Ya ampun. Menika nedeng banjir agung. Ora. Tunggene ana kene tak jegurane. Salah. Anakku sing bagus dhewe. Entuk anak. Nggih. Ora mbok teruske lho nembang. Saking bingah kula. Kabejan kang tanpa pepindhan. Piye. Wah, clete kaya rembes sing madu pinustika tedhake ngandana wore. Piye. Wah. Bocah cilik wis kalungan. Wah, iki upama aku karo kowe iki ora wong duwe. Iki iso didol. Inggih. Kayem tur